Apa aku kudu nembung marang wong tuamu? Aja, Kakang. Belum. Yen ngono kowe ora tresna marang aku Mindayawati. Kuwi sing ndak karepku. Kakang juga sundang. Sopo aku? Putri dalem ana ing Mojopahit. Mongko Kanjeng Rama durung pirsa perkara iki. Dadi nggonku sambung lancar. Putri. Piye Kakang juga sundang? Mati aku. Piye Kakang? Ono kok tak sing talong rumiyin nggih. Aku tak duwe Gris. Hati-hati yo Kakang yo. Saderengipun dening Keng Paman wantun mlebet saking Taman Sari. Salebetipun kula jagi katentreman. Kula midhangetaken saking sakjawinipun taman. Saking Taman Sari wonten wontenipun priya. Menapa inggih? Pancen wonten priya ingkang mancing wonten ing Taman Sari. Paman, lepat ngangge sanget menawi panjenengan ndak, Bu. Wonten kakung ingkang sumandha wonten dalem taman. Nyatanipun panjenengan pirsa piyambak mboten wonten kakung Paman. Sangat dipati. Kang mireng ora mung Regiyana Patih dhewe. Aku calon bojomu Bokungu. Ya merga ana kakung sing jroning taman Pamargi Putri. Nyatanipun mboten wonten Ya, sangat dipati. nek ndak sawang pancen ora ana. Nanging sapa ngerti kang sira nyingitke kelawan kakung. Monggo sampun ngantos penyan selak. Kula aturi bloko kemawon Kusumana. Saestu kula mboten goroh kalian panjenengan Paman. Mboten wonten kakung iki sumandha wonten dalem taman. Upami kula beda kados pundi. Ayo. Ayo ngaku. Ngaku. Terus pundi anggen kula badhe ngakeni wong kula niku mboten tumindak. Lho maling ngaku hukuman kabeg ya. Minak kali seto. Tahu. Gopo takonono. Sing nganti waloko. Loko. Nek mbok akoni enteng pidanane ning nek ora mbok akoni jero hukumane. Saestu
aku ae. Uga kowe lara. Saestu kula niku mboten tumindak menapa-menapa. Namung kula tedhak wonten ing tapel wates Praja Majapahit. Kula niku makili dhateng kadang kula kang Acara yang dulu sing ngerti saka taman kowe mlayu ora mung aku dhewe. Taman Haryawahan kabeh prajurit ngerti. Rampunge kowe saka taman bareng tak oyak playumu nyang kene, saestu mboten kula mboten tumindak menapa-menapa. Sadurunge kowe bakal napa Wibrana, luwih dhisik aku pengen ngerti sapa tenane kowe. Kula kudu sembagi. Kudu sembagi. Kadange Kang Mas Kudu pengrawit saking Kadipaten Sukodono. Adipati Paman Haryawan sing prayoga kudu sembagi dirangket. Yaturake Raden, sowan kene sedaya milu. Ajane. Mbok menawa nggonku mangun bebrayang kelawan jeneng Mesir ora bakal disulanggeng. Sampun matur kadhinyaken Kakang Mas. Kula menika tasih betah matur panjenengan. Tasih betahipun anyomi Kang Mas. Terus pangandikan dhateng rangkekan Kang Mas Kudu Pengrawi. Sanipun ingkang dipun raosaken menapa Kang Mas? Satawi kata jampi ingkang kagem panjenengan. Natanipun dereng wonten tusanipun babagian. Kang Mas. Pamangka jarwa menangken saring kemawon bobot sepo kagem nyatu. Kok panjenengan kiraipun dereng wonten jangan-janganipun Kang Mas. Yajeng rantekan apa dene Larasati. Ora kurang anggon kutusan Senopati prajurit punggawaning praja ing Kadipaten Sukodono sing supaya golek wiku kang bentur papati yen supaya kamu sadani graipun kakang nanging wong nganti kalenggani babar bisa geraipun kakang ora ana kaca isih butuh sarandune awak kabeh ngrasakake lara. Upami kula menika saged sami-sami ngraosaken kiraipun panjenengan. Kula kemawon ingkang gerah Kang Mas. Sampun panjenengan kemawon. Kula kepengin nderekaken ngraosaken gerah panjenengan Kang Mas Kudu Pengrawi. Mboten ugi kula Kang Mas. Kula menika panjenengan ingkang sabar lan dipun kiat-kiataken Kang Mas. Ya sing Kang Mas Kudu Pengrawi. ndak penggalihake mung putra-putra kamangka jeneng Sira Sakloro ngandhut sepuh yen nganti pun kakang ora bisa nunggone anggon numbak barang mendak dikaya ngopo larane ngantimu. Sampun ngendikan ngaten Kang Mas. Kok menawi ing masinipun badhe wonten jampi kang saged ngusadani panjenengan. Woro-woro kuwi gati saka kraton Majapahit. Malang kawula kabeh kraton Majapahit Sukodono supaya sesuk padha teka ana ing alun-alun Majapahit supaya nonton marang sawijining nara prasangga sing bakal nampa paukuman pidana gantung. Ewon dene nara prasangga kang nampa paukuman pidana gantung ora ana liya satriya saka Kadipaten Sukodono
Kengaran Raden Kudo Sembagi. Kudo Sembagi. Sampun midhangetaken Kang Mas. Sampun tindak Kang Mas kudu pengrawit. Kudo Sembagi kae kadang kuno. Siji-sijine sing ndak tresnani. Malah wara-wara wigati kanggo kawula Majapahit Sukodana lan sak kiwa tengen. Yen to sesuk-esuk tabuh wolu. Kadangku Kudo Sembagi bakal digantung ning alun-alun. Ora wong ayu. Kae dulur. Kae kadang. Penjian iki mawon kira santer Kang Mas. Tetembungan kae ana wong ayu. Tetembungan kae ana. Sedulur. Tega larane ning ora tega mati. Yen nganti pun Kakang negelake negakake kadangku Sembagi dikom gantung. Gunapa duwe wong tuwa? Gunapa duwe sedulur tuwa? Tak Kang Mas kudu pengrawit gerai santer Kiaji. Aku kuwatir ati kawiji nyanyi. Saya ayo Dajeng padha nyuwun ngersani Gusti. Supaya Kang Mas kudu pengrawit pinayungan marang Gusti Dajeng. Ayo Dajeng. Karyawan saengga dipati menak dalisit kaos nur cepaking prajurit lan siaganing prajurit kanggo gantung marang Kudo Sembagi apa wis samangsa kawiwitan para prajurit boten badhe mendhot gawe malih. Sembagi mergo kowe wis wani pensiun madonake marang Prabu Bramadundung ing Majapahit wani manjing pamargi putri Cidraresmi marang Nini Mindaya. Sapa kang wani panguwasaning ratu ing Majapahit nampa pidana kencung marang Kalu. Sembagi sadurunge kowe mati ana stalining gantungan. Yen kowe arep meling arep mitungas tak weni kalunggaran. Kula namung gadah panyuwun Sang Prabu. Apa panyuwun? Menawi kelampahan pecah namung kula nyuwun wangke kula kapetak wonten ing Kadipaten Sukodana. Apa mung cukup kula? Karyawan, Dawuh gantungane Sembagi enggal diwiwiti. wis to. Prajurit
midhangetake Siapa yang gawe? apa-apa jangkep kaping 3 enggal ditindakake. Eko! Dwi! Pengrawit Kula sugih kendel Bondowani murungake gantungane Sembagi kang wis mapan ana talining gantungan. sedaya kalepatan kula nyuwun ageng samudra pangaksami Sinuwun Prabu Brawijaya. Pengrawit Derengipun kadang kula kudu Sembagi kapatrapan pidana gantung. Kula kepengin nyuwun pirsa ngenani bapak apa? menapa dosa kalepatanipun kadang kula kudu Sembagi lajeng dipun patrapi pidana gantung. Kaluputane kadangmu Sembagi wis cetha. Pengrawit Sembagi wani manjing oning pamargi putri Praja Majapahit cidra resmi marang putranisun Nini Mindayawati. Dados kadang kula kabuktek cidra resmi wantun gonjak putra putri dalem Ndara Putri Mindayawati. Bener. Sinuwun menawi saking pamangkiku kadang kula kudu Sembagi mboten badhe kalampak ngantos kumwani mlebet wonten ing Taman Sari langkung gonjak putra putri dalem. Sinuwun jalaran kula ngertos wiwit alit ingkang ngrumpaka wiwit alit ingkang kula wentak menika adi dalem kula kudu Pengrawit dados lagak-lagian watak wantunipun kadang kula kudu Sembagi kula ngerti. Lumrah mergo kowe sedulure kalamun duwe kapitayan yen Sembagi wiwit cilik ora duwe kelakuan saengga tumindak sing kaya ngono. Pengrawit Kula sinuwun kedung jero kena dijajaki. Ambane segara kena diukur. Nanging nek atine menungso sapa kang ngerti. Pengrawit saengga aturmu bareng tak rungokake. Ing rasa kowe arep mbelani marang Sembagi kang lagi wae kena dakwa wani manjing Taman Cidra resmi marang putraning. leres sinuwun. Jalaran menika kadang kula lan kula saged nemtokaken bilih kadang kula kudu Sembagi mboten badhe kalampak. Pengrawit. Aja becike kelakuane dulurmu. Neng kasunyatan sing ngerti utawa kang nekseni kadangmu manjing jroning taman ora mung wong siji. Aku adi pati Blambangan, Paman Haryawahan, kabeh para prajurit para ngerti yen to kadangmu sacung bono kawan putri dalem ingkang sinuwun. Minak dalise Piye? dadi kowe weruh lan nyawang nganggo mripat. Bener. Yen to kadangku Sembagi mlebu ring taman larangan ya Taman Majapahit. Iya. Gonjak putra kita. Ora kleru. Kalebu aku pinangka seksine lan kabeh para prajurit uga ngerti. Sinuwun Pengrawit Injih. Minak dalise to Gusti Patih Haryawahan. Sami ngertos utawi pirsa menawi kadang kula tumindak cidra resmi utawi gonjak putra putri dalem. Nanging saketahipun manah kula mboten pitados. saiki yen kowe ora percaya kalamun Sembagi cidra resmi marang putraning njur nganggo cara apa lan dasar Sinuwun kula nyuwun kanthi sanget kaliyan ingkang sinuwun pancen nyata saestu kula badhe mbelani kadang kula kudu Sembagi. Pramila sinuwun
kula nyuwun inah sekawan dosa dinten iki. Njaluk inah 40 dina. Wektu 40 dina njur kanggo apa penggawe? Wekdal sekawan dosa dinten menika kula badhe saged ngupati sinten nem-neman, sinten paungan yang mlebet wonten ing Taman Sari gonjak putra putri dalem. Aturmu mawa dasar lan maton. Yen kowe njaluk inah suwene 40 dina kanggo goleki maling sing wani cidros resmi marang putrane. Nanging ora mung semono. Senajan wektu 40 dina kowe duwe kesaguhan. Sembagi tetep dadi ganjelan minangka dadi nara prasangga. Sinuwun tanggel jawab kula sak petaiku. Menawi Kanjeng Sinuwun nglilai wekdal sekawan dosa dinten lan ing mangkenipun wekdal sekawan dosa dinten kok uda praet mboten saged mika sinten jatosipun maling ingkang gonjak putra pidal mboten namung kadang kula ingkang digantung kula ugi nderekipun gantung boning Aja cukup ing ngatur buktekke pengrawit kepareng pamit. Yai Kudus Bapak Panten yen to dengan Ratu Minta gonjak putra putri dalem yen pancen Ratu Minta senajan tope dadi jangelan nara prasangka ana ing sakjroning paukuman aja hendak aku minta ngersa dalem yang wikiwasa. Muga-muga pun kakang anggone nindakake upati maling tinggal-tinggal bisa entuk dalem. Sawetara jalan. Iya. Ayuan dari seto. Sawetara dibagi lebuke mangudara. Prajurit,